Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza lawla. Alhamdulillahilladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Amma ba'd. Faqala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa syu'batus sadisatu wal arba'una. Ini nika cabang iman ingkang nomor 40 kawan dasa gangsal bakat ikhlas nggih. Kita termasuk tata carane supados ikhlas. Kita kedah mengakui bahwasana daya amal kita niki dipun kersakaken dening Gusti Allah. Ngamal kita niki ciptaane Gusti Allah, boten krana kekuatane awake dhewe. Mboten. Wa syu'batus sadisatu wal arba'una, utawi cabange iman kang kaping 46. Al-faratu iku ngrasa bungah. Engko Mas Binara. Al-faratu iku ngrasa bungah. Bitaati kelawan lakoni taat maring Gusti Allah. Dados cabang iman sing nomor 46 niku merasa gembira, merasa bahagia, saged lakoni taat maring Gusti Allah. Dipun paringi saged salat atine bungah. Dipun paringi saged poso atine bungah. Dipun paringi saged sedekah atine bungah. Dipun paringi saged birrul walidain. Niki termasuk penggawean sing abot niku napa? Birrul walidain. Bagusi maring wong tuwa loro. Atine ngrasa bungah. Saged maca Quran atine ngrasa bungah. Al-farahu bit-ta'ah. Ngrasa bungah, ngrasa bahagia nalika saged nglampahi taat. Wal hazanu lang susah ala fuqdaniha ing atase sepine taat. Ketika boten saged nglampahi taat atine kraos susah. Ketika saged taat atine ngrasa bungah. Sebab ketika kita taat niki alamate kita caket dateng Gusti Allah. Alamate kita caket dateng swarga. Dan ketika sepi saking taat kraos susah. Sebab sepi saking amal-amal sing dadoske kita caket dateng Gusti Allah. Ngoten. Kadang-kadang kita kan biasa boten apa? Salat kecer ya biasa.
Dan iki berarti cara pakane cilik ini ya. Ketika saged taat kita bungah, ketika kesepen atau ketinggalan kelampahi taat kita susah. Wanadamu lan getun ala fi'lil maksiati ing atase lakoni dosa. Lanaan lakoni dosa krasa getun. Saniki dosa niki wis napa digelar separan boten getun yang malah do direncana wanadamu ala fi'lil maksiyah lan getun ing atase nglakoni dosa. Maten. Lakin labuda angin tetapine ora kena ora wajib wa ayyakuna lan yen to ana faraquhu apa bungae wong pitaati kelawan lakoni taat min haitsu innaha saking sekirane sak temene taat fadlun iku kanugrahan minallahi ta'ala saking Gusti Allah Ta'ala wa taufiqun lan pitulungan minhu saking Allah lahu maring wong piyambake uni kraos bungah krana saged nglampahi taat niku dipun tinju saking sisi bahwasanya piyambake saged taat niki sebab kanugrahan Gusti Allah lan sebab pitulunge Gusti Allah boten ulihe bungah-bungah kelawan nglampahi taat niki keranten membangga-banggakan taate. Nah, membangga-banggakan taate ya malah kelebete nek nggone ujug utawa membangga-banggakan diri. Piyambake kraos bungah saged taat sebabe angsal kanugrahane Gusti Allah. Angsal taufik niku napa? Taqatun ala taat. Kekuatan saged nglampahi taat. Iki jenenge taufik. Kama qala Allah Ta'ala kaya uli dawuh sapa Gusti Allah Ta'ala qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu. Qul dawuh sira Muhammad bi fadlillahi sebab mekoleh kanugrahane Gusti Allah wa bi rahmatihi lan merkoleh kawelasane Gusti Allah fabidzalika mongko sebab mengkono-mengkono fadl lan rahmat falyafrahu mongko becik bungao sapa wong mukmin sapa al muslimun. Dadi Kanjeng Nabi didhawuhi Gusti Allah kita kudu ngraos bungah nggih raos bungah sebab oleh fadl niku kanugrahan lan sebab oleh rahmate Gusti Allah. Dan termasuk fadl lan rahmate Gusti Allah niku kita diparingi iso nglakoni taat. Lah delalah nek boten diparingi fadl lan kanugrahane Gusti Allah ya boten saged nglampahi taat. Jadi kita iso taat maring Gusti Allah niki kita wajib bungah niki sebab oleh kanugrahane Gusti Allah. Wala yang bagi lan ora sayukjo tidak patut la ayakuna apa yen to ana faradhu apa bungae wong biha sebab taat
li ajli annaha krana sak temene krana arahe sak temene taat iku barozat iku ketingal apa taat min fi'lihi saking penggaweane awak dhewe wong. Dan tidak patut bagi seorang mukmin menganggap nggih dheweke iki krasa bungah krana taat iki timbul saka penggaweane. Dadi akhiripun mungkin nggih nimbulna sifat ujub. Wah, aku anyen wong kene ya penggaweane tahajud. Dadi merasa bungah krana penggaweane tahajud. Mboten krasa bungah dipun paringi kanugrahan rupane saged nglampahi tahajud. Niku bedane ngoten. Jadi walayam bagi ayyakuna farahu biha di ajli annaha barazat min fi'lihi. Jadi mboten patut uliye bungah lakone taat sebabe dheweke iku ya ngrasa iso nglakoni. Jadi wong niku kadang-kadang wonten sing rumangsa iso nglakoni. Lha cara tiyang Jawa niku nggih bener tiyang sepuh-sepuh. Dadi wong sing iso rumangsa, aja rumangsa bisa. Berarti sing mboten patut niki gadah perasaan rumangsa iso nglakoni. Lah niki fahadha mongko utawi iki sifat rupane rumangsa iso mau. Jadi merasa bahagia karena yang melakukan dirinya sendiri mboten delok bahwasanya niku sedaya niki krana anugrahane Gusti Allah taala mazmumun iku dicela. Terus jenengan saged ngaji, kita saged ngaji, saged salat, saged nglampahi taat napa mawon niku sebab kanugrahane Gusti Allah. Mboten napa? Mboten sebab kita bisa nglakoni. Jadi kudune bungahe ati nggih. Bungahe ati niki krana kita diparingi kanugrahan Gusti Allah, taufik saking Gusti Allah, rahmat saking Gusti Allah, rupane iso napa rupane diparingi iso nglakoni taat. Dadi mboten gadah perasaan bahwa taat niku krana dheweke sing iso nglakoni. Ngertos perbedaane nggih? Ngoten. Nah biasane umume tiyang niki bungahe krana iso nglakoni napa krana kanugrahane Gusti Allah taala? Nah umume tiyang kathah lho. Keranten kanugrahane Gusti Allah taala napa krana iso nglakoni. Nah tesih gadah perasaan napa ulihe nglakoni taat sebab dheweke duwe kemampuan iso nglakoni niki kedah dipun robah bahwasanya kita bungah saged nglampahi niki sebab kanugrahan lan rahmate Gusti Allah. Ngoten. Samulang, kene ae samulang sebab kanugrahan lan rahmate Gusti Allah. Wakeh wong pinter gak iso mulang. Delalae sibuke sakpore ora kober tengok. Wonten ta mboten? Sebab dewa akeh wong pinter gak iso mulang sebabe luwih seneng bisnis daripada mulang ora meyakinkan wis bisnis wae. Kadang-kadang ya wonten tiyang pinter gak iso mulang, delalae lara sing
abot. Lah kita saged mulang saged ngaji iki bifadlillah wa rahmatih sebab kanugrahane Gusti Allah lan rahmate Gusti Allah. Nggih niku diterapno mboten tenggene ngaji tok, sedaya ngamal-ngamal sing ngamal-ngamal sing sae. Ngoten. Ben akhire kita niki mboten krasa napa? Mboten krasa ujub utawa sombong. Nggih, ujub utawa sombong. Dadi mboten napa ngakoni perkara apik nek nggone awake dhewe, tapi uli ngakoni perkara apik niki dinisbatno nek nggone kanugrahane Gusti Allah. Macam niku nek mboten dikulilakno nggih angel. Angel. Kadang-kadang karena angele nisbatno barang apik nek nggone kanugrahane Gusti Allah, kadang-kadang nek wonten wong sing mboten purun taat ya didadekno barang cercaan, barang celaan utawa barang gibahan. Ngoten. Wala yakunu wa man lam yahzan wa ayyakuna wala budalan ora kena tegese wajib wa ayyakuna lan yen ta ana apa husnuhu apa susah wong ala budane taati ing atase sepine taat mal qiyami ing dalem sertane jumenengi biya kelawan taat wa illa mongko lamun ora. Dadi nek piyambake kesepen taat iku ya dheke ya gelem nglakoni taat tapi mboten saged sempurna. Iku dheweke merasa susah. Salat ora pati sempurna, ibadah ora pati sempurna. Ngoten. Ning piyambake ya purun nglakoni tapi ketinggalan. Kondo susah kok mboten nglakoni blas. Lah nek kondo susah tapi mboten nglakoni blas. Wa illa lan lamun ora berarti piyambake kondo susah. Aku itu susah nak ra taat. Tapi kondo susah ning ya mboten nglakoni blas. Salat ya blas. Puasa ya blas, sedekah ya blas. Birrul walidain ya blas. Fahuwa monggo utawi wong iku min alamatil hidayah. Iku termasuk tanda-tandane tertipu binafsi kelawan awak dhewe wong. Ana wong padha susah karena ketinggalan taat. Aku iku nek ora ngaji ya awakku susah. Tapi yo blas ora tau ngaji. Aku iki nek ora poso Ramadan ya susah, tapi yo blas ora tau poso Ramadan. Iku bahasane tiyang sing termasuk tertipu karo nafsune. Waman utahe sapane wong lam yazan iku lamun ora susah sapa man. Ala fawati taate ing atase ketinggalan nglakoni taat. Walam yandu napa lan ora susah sapa man ala fi'lil maksiati ing atase nglakoni dosa. Ana wong mboten taat ya mboten susah. Mboten nglakoni napa? Nglakoni maksiat ya mboten susah. Ora salat atine mboten susah. Ora poso atine mboten susah. Orang ibadah atine mboten susah. Nglakoni maksiat atine ya ora susah. Alah barang ning neraka ya ora wong sitok loro wae wong gerah. Kancane akeh kadang guyon. Malah kadang guyone parah meneh. Walah ning neraka malah wong ayu-ayu gerah besok. Sing joget-joget iku akeh-akeh wong ayu Wong ayu-ayu nek wis tuwek ora mentolo joget. Kita mboten. Iki nembe usum tiyang joget nek gone dalan sing joget wong ayu-ayu wong tuwek-tuwek. Tapi sing nonton wong nom apa wong tuwa? Nggih nom nggih
tuwa. Kadang nek sing tuwa nek isin kalih putune rada delik-delik ngoten nggih. Niki nembe usum. Nembe dunyane nembe burek nggih. Ngoten. Wonten wong ora taat kok mboten susah. Mboten ibadah kok mboten susah. Nglakoni dosa. Nggih. Nglakoni dosa ya mboten susah. Gambake ora ibadah wis biasa, atine ora krasa piye-piye. Nglakoni dosa ya mboten susah. Fa huwa mangko utawi man min alamati mauti qalbihi. Iku setengah saking pira-pira tandane matine atine wong. Jadi nak wong orang ibadah atine orang krasa susah, nglakoni dosa atine mboten krasa susah. Ora wedi karo ancamane Gusti Allah. Iku alamate wong niku atine wis mati. Atine mati. Rene gede syair niku idza qasal qalbu lam yang fa'ru mau ibadah. Yang niku nek atine wis atos dikandani ya mboten wonten manfaate, dituturi malah ngejak gelutan. Cah gue ngene wong kota becek. Wonten tak mboten ngoten niku. Gue ngene wong kota becek lho. Oh, zaman Kanjeng Nabi ngandani tiyang kafir Quraisy. Jawabane ya macam-macam. Innaka lamajnun. Satemene sira Muhammad iku lamajnun. Nyektine wong sing edan, majnun niku edan. Ngene diunani ngoten Kanjeng Nabi. Innaka lasahirun alim. Satemene sira iku lasahirun ahli hipnotis, tukang sihir, alim kang banget pintere. Nggih. Iki termasuk alamate wong iku atine mati, mboten krasa susah krana orang ibadah, mboten krasa susah nalika nglakoni maksiat. Niki kita dipun grayani awake dhewe. Ngoten. Qala dawuh sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Man sarrathu hasanatuhu wa sa'athu sayyi'atuhu fa huwa mukmin. Tiang mukmin iku tanda-tandane piye? Dawuh sapa Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Manutawi sapane wong sarrat iku lamun bungahake ing man hasanatuhu apa kebagusane man. Nak wonten tiyang nglakoni kebagusan kok ngrasa bungah. Nggih. Nglakoni taat kok ngrasa bungah. Wasaat lan nyusahake ing man sayyi'atuhu apa dosane man. Ketika dhewe nglakoni dosa, atine ngrasa susah. Bahwa monggo utawi man mukminun nggih tersuwun. Mukminun iku wong kang iman. Ngoten. Dadi uli kanggone bedakno wong sing mukmin sempurna wonten sing tiyang sing iman sempurna niku nalika nglakoni taat piyambake kraos bunga. Tapi bungae wau sebab oleh kanugrahan lan rahmate Gusti Allah. Nak piyambake nglakoni dosa atine krasa susah. Ngoten. Saniki niku wau. Dhisik iku kula gadah guru tauhid namanya Mbah Khairi. Mbah Khairi niku putrane Mbah Hasbullah Kembang. Riyen mulang tauhid tenggane aliyah ngagel kitab Umul Barohin namine. Niku cerita
Ya Mbah Khairi nggih didhawuhi gurune padha wae. Besok zaman akhir iku kemaksiatan iku kaya banjire segara. Kaya tsunami. Artine ora ana sing bisa bendung. Cara jenengan iki wis tutup kadereng. Bocah wane wong tuwa, bocah mboten purun birrul walidain. Cara jenengan saiki pun wonten kadereng. Kuat. Nggih, kuat. Sing liya-liyane kuat. Kadang-kadang wonten sing bola iku ya keras. Wis pokoke ana karnaval ana joget-joget haram mutlak ngono. Wani fatwa ngoten. Haram jeh mutlak. Tapi anake nuwange serak mari-mari. Nak ora delok hureg ora gelem mangan. Lho kadang-kadang nu wong tuwa kalah karo ora gelem mangane anak. Kok jenengan kok kucing wonten tah mboten. Kula gadah kanca wonten. Jadi wah wis ora gathok iki. Zaman kuno iku dipledhingi wong iku lara atine sasi durung mari. Saiki delok wong lha jenengan lho sing ngendikan. Iku eling kula tahun sama gangsal sakondok. Zaman iku dereng wonten rame-rame kados sakniki ngoten niku. Nggih. Paling umpami wonten karnaval iku ya medale pencek ya pencek sing beta jago ngoten niku lho eling jenengan. Medale pencek, barongan, gendruwo gawe piyambak ing kene duk. Jaran kepang gawe piyambak ing kene kayu. Dereng kados rame ngantos saiki. Niku nak pun ngendikan ngoten. Zaman akhir niku kemaksiatan kados banjir segara. Ditembaki saged ta mboten? Saged. Niku ya ngoten. Kadang sakniki napa keren sithik-sithik ya iku wau kalah karo larene. Pak ade kereng fanatik. Oh, jo haram rokok ngono. Tapi anake wong kegawa seneng. Pokoke nek ora dijak nonton perhurekan mogok makan. Lho kira-kira piye? Yang sepuh cara-cara jenengan pripun? Ya wis Gusti kula niki darurat akhire perkara ngoten darurat digawe dhewe. Nggih, wonten nggih. Awake panas perkara mboten dijak nonton hureg nggih. Dijawab. Bareng jadil adem, lho wonten iki. Nggih. Wah, jenengan pengalaman berarti. Iki zaman. Iku iki Mbah Khairi niku napa putrane Mbah Hasbullah Kembang. Riyen niku ya sekolahe teng Agel terus mulang teng Agel. Eling. Zaman niku nggih dereng patosa wonten tiyang mentala napa STL teng tengah dalan. STL napa lah? Setengah telanjang. STL. Saat ini saya STL, saya laris. Kadang-kadang ngotene mboten tiyah turun kalunge bojone dipendal. Ku ngapa Mas? Turun brek. Jamane. Wasyobatu tawi cabange iman. Niki wau nggih hadis Kanjeng Nabi, kita niki saged ngukur awake dhewe-dhewe seberapa tebal iman kita. Riyen niku wonten puisine Mbah Mustofa Bisri. Orang sekarang itu imannya lebih tipis daripada rok seorang biduan. Kata-kata niku lho cara jenengan pripun?
orang sekarang itu imannya lebih tipis daripada rok seorang biduan. Biduan itu roknya pinten milih. Niku tahun pinten niku damel puisi niku. Jadi kita sakit biji awake dhewe. Nak gething ya aja nemen-nemen, sebab gething itu kadang nyanyi. Ngoten. Tapi nak seneng ya kudu didelok-delok niki barang taat apa barang maksiat. Sakit kita ngukur seberapa tebal iman kita, lebih tipis daripada rok biduan utawa boten. Kaca-kaca ya aja resah ngoten. Saat ini kita putih-putih wonten tontonan macam-macam ngoten iki. Nggih, cah cilik-cilik wis mulai dijak joget nurut dalan. Kadang-kadang ana sing apa ketrak apa bahasane tiyang sak niki apa cinlok ketrak cinlok barang gara-gara ana wonten iki. Man sarratu hasanatuhu, sapa wong sing nak nglakoni apik atine ngrasa bungah, nak nglakoni dosa atine ngrasa susah. Fahuwa mukminun. Lah termasuk tiang-tiang sing mulang, para kiai, para guru, para ulama niku otoritasnya namun berfatwa, mboten gadah napa, mboten gadah otoritas, mboten gadah eksekusi, mboten gadah otoritas eksekusi. Misalnya kados ulama atau kiai nerangno membunuh itu hukumnya haram, dan orang yang membunuh juga wajib dibunuh, dikisos. Nak mboten keluarga memaafkan. Contoh ngoten, niku ulama niku ya wajibe berfatwa. Artinya berfatwa sing dikandani ngandel ya monggo, mboten ngandel ya monggo. Ya kados kula ngaji ngoten iki nggih wajibe berfatwa, menyampaikan hukum. Jenengan ngandel ya monggo, mboten ngandel nggih karepe dhewe. Mboten gadah otoritas eksekusi. Mboten gadah wewenang napa melaksanakan suatu keputusan hukum. Misalnya ulama berfatwa ngoten ya dicambaki ya mboten angsal mengeksekusi kisos ingkang saged mengeksekusi hasil keputusan hukum niku pemerintah utawa imam. Ya kados ngeten iki nggih tontonan macam-macam sing sampai habis miliaran renjang-renjang lebusan tak tangketi rata-rata setunggal 100 juta. Tontonan setunggal 100 juta. Niki kiai, guru, ulama niku hanya berfatwa. Iki termasuk oleh cara agama ta mboten. Tapi ya mboten saged mengeksekusi. Misalnya wonten terus dirusak tengah dalan ya mboten saged. Sing saged pemerintah. Wonten. Ini rencana tembakalan wonten ta mboten? Wonten ta gedhe men jenengan cek nggih. Kinten-kinten larene ngejak ta mboten iki. Dalam pun nanggap piyambak. Ngoten, iki kedah ngertos. Wong ana guru, ana kiai, ana ulama. Ngono kok ora dilarang. Pun diarahno, tetapi kiai, guru, ulama mboten gadah wewenang mengeksekusi. Kaya jenengan larang napa mawon perbuatan judi nek napa
Niku ulama ya berfatwa serasan. Kok selagine polisi mboten ngendhekno, lanjut aja. Nggih ta mboten? Ngoten. Iku nak urusan hukum. Ngoten. Kadang-kadang kondo iku ora apik iku wae sak bebanan, nggih ta mboten? Lho kadang ya ana sing kuwatir digething wong ta apa ngoten. Niki. Man sarrathu hasanatuhu wa sa'athu sayi'atuhu fa huwa mu'minun. Iki dawuhe Kanjeng Nabi. Sinten tiyange sing nalika lakoni apik piyambake atine ngrasa bungah, nalika nglakoni elek atine ngrasa susah. Niku ciri-cirine tiyang mukmin. Tapi nggih niku niki bon napa wau bahasane banjir. Ten. Kita sudah kata-kata donga muga-muga kita dituntun dening Gusti Allah selalu tenggene siratal mustaqim. Tuntun dening Gusti Allah wonten dalan ingkang leres. Allahumma amin. Estu niku rencang niku tak delok teng Facebook teng status zaman cilikku itu nak dipledhi biasanya ya cetha niku mesti lara atine sesati durung mari tapi kenapa ya saiki kok malah do golek wong lho gitu nggih ta mboten iku iki kaya niku fakta niku fakta. Lha kadang jenengan iki termasuk pilihane wong arang. Pajar-pajar udan-udan kurang teng masjid ngaji. Cara sing mboten eling bahwasanya niku kanugrahan sing ageng. Alun kelon teng griya iki lho mboten. Wasyobatu sabi'atu utawi cabange iman kang kaping 7 wal arbaun lan 47 niki panjen ngawase tiyang sepo-sepo ya bakasane tuwa nggih ha. Nggih. Kula tingali kan sedaya kan nggih sak dhuwure kula sedaya. Lah cara akal wong niku saya tuwa, saya cedhak kudu. Cara akal, tapi jengene bluluk ya akeh sing isih cilik-cilik ceblok. Tapi umume tiyang niku nak wis mulai lingsir ngulon, wis kira-kira 40 munggah, 50 munggah apa meneh sing pun 70 munggah. Itu ya. Lha kita boten. Atau. Lha bakasane ya bakasan tuwa lan jenengan pamane tak wacakno nahwu ya berarti malah bingung. Utawi cabang iman kang kaping 47 at-taubat iku tobat bakasane tobat ajeng sowan nang Gusti Allah iki ya bakasane tobat. Qala Allah Ta'ala dawuh sapa Gusti Allah Ta'ala ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Ya ayyuhalladzina eling-eling wong akeh amanu kang padha iman sapa alladzina tubu becik padha tobat sira kabeh ilallahi maring Gusti Allah taubatan kelawan tobat taubatan kelawan tobat nasuhan kang sak temen-temene tobat. Wa maknan nasuhi utawi maknane nasuh al-khalis iku kang murni lillahi ta'ala maring Gusti Allah Ta'ala. Tobat sing murni karena Gusti Allah Ta'ala. Khalian hale sepi anis syawaibi saking apa pira-pira campuran-campurane niat saking niat-niat sing kotor. Jadi uliye tobat murni karena Gusti Allah Ta'ala. Dan wonten
tiyang sing mboten nate dosa niku mboten wonten kejaba para nabi. Tiyang-tiyang biasa ngoten ana apa dosa niku nggih anjen lagune begini dosa begitu dosa nggih ta mboten. Wa qala lan dawuh sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At-taibu habibullahi. At-taibu tawi wong kang tobat. Tiyang sing kapok nglakoni dosa. Habibullahi ku kekasihe Gusti Allah. Wonten tiyang asale nglakoni dosa. Wis lengkap. Oh minum, tau minum yo tukang gose. Kowe tau judi yo. Kowe tau maling yo. Kok tobat maring Gusti Allah. Piyambake kok kapok. Habibullah iku dadi kekasih Gusti Allah. Cara dongenge para wali iku ceritane maling loko. Nggih tak mboten wonten contone. Dadi tiyang niku kok mboten nabi, niku mboten maksum. Lah nek nabi niku maksum. Artine maksum dijaga saking dosa. Ning nek mboten nabi niku mboten maksum. Nggih nglakoni dosa barang. Lah nek kita malah wis biasa. Lah niki kepengin dadi kekasih Gusti Allah niki kudu tobat. Ninggalno dosa-dosa sing wis dilakoni. Cek dosa iku langsung karo Gusti Allah utawa dosa niku ana hubungane karo manusa. Kaya maling kan kono wonten hubungane karo manusa. Nak salat niki langsung karo Gusti Allah. Wa taibu tawi wong kang tobat. Wonten tiyang lakoni dosa kok terus berhenti. Minadzambi saking dosa. Kaman iku kaya wong lazam kang ora ana dinise dosa iku maujud lahu kedue man. Tiyang sing berhenti saking lakoni dosa niku kados tiyang sing boten nate nglakoni dosa. Tegese sedaya dosane pura. Ane kita disyariatno kejaba yen kudu niat tobat setiap wektu niki ngatah-ngatahno maos istighfar supados dosa-dosane dingapura. Cek dosa niki kita sengaja utawi boten kita sengaja. Dadi ngoten. Wa mimma taubati wallahu a'lam. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim ya rabbi hayyi lana min amrina rasyada waj'al ma'unatakal uzma wasallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wala takilna ila tadbiri anfusina wan nafsu ta'jizu an islahi ma fasada. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim antal mudabbiru dabbir amruna karoma wa jammilil hala waj'alna wasallim daiman abada ala
وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم إنا رجوناك في تفريج كربتنا وحل عقدتها يا فارج الشداد مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين. Siril Fatihah. Mekaten kirang lamipun nyuwun pangapunten wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.